Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik para Rama Suster Bruder berkah dalam Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel Rama Kris PR menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan, kesehatan lan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Mirungganipun kagem bapak ibu ingkang dados tiyang sepuh, kagem kakek nenek ingkang dados simbah oma opa. Kados pundi kanthi penuh kesabaran tanggel jawab kula wentah para putra lan wayah. Jejering tiyang sepuh tentu gadai tanggel jawab ingkang ageng anggenipun didik para putra sacara Katulik. Mbok menawi anggenipun didik jaman rumiyin lan jaman menika nggih sampun kathah bentenipun. Mboten namung caranipun lin didik ananging ugi sing dididik. Yen jaman biyen anak menika dikandani biasane ya langsung ngerti. Yen diseneni biasane ya mung ndungkluk ngrungokake. Ning anak jaman saiki dikandani sok-sok ya ora ngerti-ngerti, ora paham-paham. Yen diseneni bales nyeneni. Kadangkala mekaten saengga dados tiyang sepuh asring sanget rumaos bingung, rumaos dereng siap kados pundi caranipun didik anak ing jaman menika. Wonten sing lajeng kebablasan anggenipun memanjakan, apa-apa dituruti, nenggih wonten kosok wangsulipun sing apa-apa dilarang, apa-apa ora dikeparengake. Ning sedaya menika nggih namung otak-atik gathuk kula nggih Bapak Ibu, awit kula mboten ngalami, mboten ngadepi carane didik anak. Menapa malih didik anak sacara Katulik nggih. Temtu kemawon tantangan-tantangan menika ing babagan menapa kemawon wonten, termasuk anggenipun didik para putra sacara Katulik. Ning tantangan-tantangan menika ampun ngantos adamel awake dhewe terus mutung, terus wegah dadi wong tuwa. Nah, mboten saged jenenge gesang berkeluarga, tentu timbalan bapak ibu kejawi dados suami lan istri menika dados tiyang sepuh, dados bapak lan ibu tumraping anak-anak. Menika sampun jati diri, mboten saged dipisahke yen bapak ibu rumiyin sampun komitmen bangun urip bebrayatan, nanggapi timbalan dalem Gusti kanthi gesang bebrayatan. Ampun ngantos mutung. Supados boten mutung, tentu kula panjenengan kedah gadai semangat iman sing kuat. Tansah nyenyuwun ing ngarsa dalem Gusti. Piye-piye relasi tiang sepuh kalian anak menika tak tergantikan. Ora ono sing bisa genteni. Relasi tiang sepuh kalian anak benten relasinipun simbah kalian putu, benten malih relasi pembantu rumah tangga kalian putra majikan. Piye-piye yo gembok menawi simbah kalian putu cedak banget, pembantu kalian anak majikan cedak banget, ning tetep boten saged menggantikan posisi orang tua, posisi bapak, posisi ibu. Menika kodrat, menika alami. Mila anggenipun bangun gesang lan mujudaken diri dados bapak lan ibu, dados tiyang sepuh menika kedah linambaran iman. Supados wonten ing kelemahan-kelemahan
Gusti piyambak sing paring kasampurnan. Dinten menika pasamuan suci mengeti sacara wajib Santo Yoakim lan Santa Anna. Injih menika tiyang sepuhipun Ibu Maria. Kula panjenengan yakin minimal kula piyambak yakin kenging menapa Ibu Maria pinilih utawi dipilih dening Allah dados ibunipun Sang Kristus nggih tetep wonten peran tiyang sepuh Injih Santo Yoakim lan Santa Anna. Anggenipun kula wentah Ibu Maria. Pengetan wajib Santo Yoakim lan Santa Anna menika nggih paring pitedah dumateng kula panjenengan kados pundi pasamuan suci estu menghargai estu ngurmati peran tiyang sepuh tumraping anak-anak anggenipun bangun iman didik sacara Katolik lan ugi anggenipun bangun gesang bebrayatan dados pondhasinipun bangsa lan negari pondhasi gesang memasyarakat sing sae. Posisi tiyang sepuh boten wonten sing saged genteni. Mila pasamuan ngajak Bapak Ibu para kadang kinasih supados estu jati diri dados tiyang sepuh menika monggo dipun gegulang tansah dipun upadi kanthi temen supados Bapak Ibu estu saged dados tiyang sepuh ingkang nuntun para putra dados putra-putra pinilih kados Ibu Maria. Jejering tiyang sepuh Santo Yoakim lan Santa Anna menika namung bayangan kula nggih, pikiran liar. Jenenge dipilih utawa pinilih menika lak gumantung sing milih to nggih. Nah, Santo Yoakim lan Santa Anna anggenipun didik Ibu Maria nggih ngupadi selaras kalian sing badhe milih supados mangke yen kados pertandingan wonten kathah putri-putri sing bakal dipilih kados putri Indonesia nggih wonten standari. Nah, Santo Yoakim lan Santa Anna anggenipun didik putra Injih Ibu Maria boten ada dasar pepinginane Santo Yoakim lan Santa Anna boten mawi pertimbangan-pertimbangan diri pribadi. Oh iki apik miturut aku. Santo Yoakim lan Santa Anna anggenipun didik Ibu Maria nggih linandhesan kersa dalem Allah sing bakal milih supados menapa putranipun pinilih dening Allah. Lin didik ditujokake marang standar ingkang dados dasar pilihan Allah. Amila Ibu Maria lajeng pinilih dados ibuning Sang Kristus. Santo Yoakim lan Santa Anna dados tiyang sepuh sing tanda kutip menang bertanding lulus anggenipun dados tiyang sepuh. Awit menapa anggenipun didik Ibu Maria selaras kalian pilihan Allah. Nah menika mendidik sacara iman yen basane awake dhewe pasamuan suci mendidik sacara Katolik. Mila Bapak Ibu para kadang kinasih anggenipun didik para putra nggih boten namung mawi pertimbangan-pertimbangan pribadi pikajengan pribadi aku pengin anakku ngene-ngene ning nggih linandhesan menapa ingkang dados piwulangipun pasamuan suci. Salah setunggalipun yen Bapak Ibu maos wonten ing dokumen Gravissimum Educationes menika dokumen ingkang ngemot babagan pendidikan Kristiani tiyang sepuh kagungan kewajiban nyekolahake putra-putrane ing sekolahan-sekolahan Katolik. Yen dilalah mergo sekolahane Katolik kuwi adoh tidak terjangkau mergo biayane mbok menawa larang awake dhewe ora mampu ora ana sing bisa bantu lan kepeksa anggenipun nyekolahake para putra boten ing sekolahan Katolik. Bapak Ibu kagungan kewajiban didik anak wonten ing griya yen jaman biyen wulangan agama. Nah, Bapak Ibu kedah dukung lan nyengkuyung putra-putrane supados nderek wulangan agama mbuh ana ing omah
diwulang dhewe dening bapak ibu, umpamane diwulang sembayangan dasar, diwulang rosario, diwulang mawi buku-buku wulangan agama, utawi yen ing gereja ing lingkungan wilayah wonten wulangan, bapak ibu kedah ngeteraken putra-putrane derek wulangan menika. Menika yen awake dhewe anggone didik para putra miterat ajaran-ajaran gereja. Wonten ing kitab hukum kanonik ugi mekaten, bapak ibu diprayogakake didik anak sacara Katolik, termasuk nyekolahake ana ing sekolahan-sekolahan Katolik. Menika salah setunggal cara nggih, tasih kathah cara sanesipun. Nah, waosan Injil dinten menika paring pitedah dumateng kula panjenengan, kados pundi kratoning Allah menika diparingaken Gusti Yesus mawi pasemon srompot ing antarane gandum. Pramila monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika kapethik saking Injil Matius bab 13 ayat 36 ngantos dumugi sekawan dosa 3. Suawi sami munjuk, Gusti Yesus sabdo dalem yang Rama ingkang sampun manjalmo, mugi karso ngantiko dateng kawulo wonten ing asepen ing telenging manah kawulo. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuono kawulo mawiro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srono anggen kawulo maus lan mirengaken sabdo dalem, kawulo sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Nalika samono Gusti Yesus mbibarake wong-wong lan banjur kondur piyambak, para murid nuli padha sowan lan matur, kula sami nyuwun dipun terangaken bab pasemon srompot ing pategilan wau. Gusti paring wangsulan, sing nyebar wiji becik iku putraning manungsa, pategalane iku donya, wiji becik iku para putraning kraton, dene srompoti iku anak ing piyolo, lan mungsuh sing nyebar wiji srompot iku setan. Mongso panen iku pungkasaning jagat, dene sing drep iku para malaikat. Kaya anggone srompot mau diklumpukake lan diobong, mangkono uga ing pungkasaning jagat putraning manungsa bakal ngutus para malaikat dalem nglumpukake saking wong sing aweh sesandunganing dosa lan sing padha tumindak duraka saka kraton dalem, perlu dilebokake ing perapen. Ing kono bakal ana tangis lan keroting untu, dene para utama bakal sumunar kaya srengenge ana ing kratoning ramane, sing sapa duwe kuping ngrungokno. Makaten sabdo dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge gayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, lumantar pasemon dalem Gusti bab kratoning swarga, kula panjenengan tinimbalan lan kaparingan pitedah kados pundi dadi wong sing utama ingkang ing sakmangkeh pinilih dados warganing kratoning swarga ingkang bakal sumunar kaya srengenge ana ing kratoning Allah. Jejering tiang sepuh, jejering imam kados kula sinten kemawon ingkang bangun gesang miterat sabdo dalem, awake dhewe berjuang supados dados tiang-tiang utami, ampun ngantos dadi wong-wong sing tumindak duraka lan agawe sesandunganing dosa. Termasuk ugi anggenipun didik para putra, kados pundi para putra dituntun dadi wong-wong sing
utama. Mugi-mugi lumantar sabdo dalem Gusti ing dinten menika lan donga pangestunipun Santo Yoakim lan Santa Ana, Bapak Ibu jejering tiyang sepuh estu sansaya kuwagang, sansaya penuh ing kesabaran anggenipun nuntun para putra dadi wong-wong sing utama. Pinujiyo Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman.